apa-apa. Lu. Wah, apa aku ini? Ngoci are gue. Loh, ya cok munggah cok gak ketok iki goblok. Baleni. Malah munggah bareng ya kateli ya. Baleni. Munggah. Tolong nama tuh, Ban. Notok. Rene yan, pinggirku kene. Ah, kene lho arek ning kene arek ceritane yo. Iso risi lho, Cuk. So asik yo. So asik Randy ku. Randy so asik kan jane Randy. Dilokno so asik kamu, Cuk Randy, Cuk gateli, Cuk. Walen. Ayo, karo tok manukmu ketok, Gar. Atau sih Gar manukmu, Gar. Oh, Gar. HP, Cuk. Kok manuke roto? HP, Cuk, kaget aku yon. Aku mesti arek gendeng iki. Kowe lek Cuk raine tegar, Cuk. Baleni, gak ngomong sih. Kurang ngono. Lek Cuk raine, Cuk. Lah iku watange. Oh, lek ngono. Watange ra aku. C Ra Lu Katokmu. Katok. Mari kamar iku. Ya wis kan. Ini mana Amet. Guys stiker. Lu. Kok kamu metu sore? Ket no kurang ket balen nih ket no. Kok kamu tuh metu sih, Rek? Ojo sik goblok. Keri. Lu wis kan, wis gak metu-metu sih rek, terus disawat jare. Gorong. Ayo balen nih tolek watu. Yo. Ci. Ayo kono wong kon. Iya sudah tiat. Mari yang ngomong angker ngene iki, mari lapo. Nah, mendukur. Oh. Iya. Ojo gopo tapi ngomong sih. Ci. Ra. Lu. Didi. Bro. Masih bro. Kak krungu sawat. Wah api lho. Ojo ndodok kono yan ngene yan. Sayur kok. Yo, ya ngono lah. Sayur kok. Ci. Lapo. Rek gendeng. Di sayur iki lho. Ci. Ro.